Iya, saiki sing penake yo nguli kuwe. Nguli proyek kuwe penak, tapi kan yo kekaring. Wani ireng ora. Yo nek ra wani ireng yo ora nguli. Wah. Iya. Gue wani ireng gue. Tenang. Yo kartu sing anu go. Sing ora panas, karepe kupung anu pasti pun no iya tuh enggak itu kan nek itu kan penting kan ini karepe ya kerja sego saiki sing mapan terus juga masa depan ini bener omongan yang mau piye yo sekarang saiki yo oke lulusan yung piye meneh kadang daftarke ra ketompo ya bra iya iya sing dikarepake ki angel kok kabeh mau ke Iya. Impian ini tak sesuai kenyataan. iya pantes Kabeh wong mesti ndek impian. Iya, Bra. Tapi kenyataane kuwi, kenyataan sih kadang udah sesuai ekspektasi nah, karepe ngene ya ngono tapi kan pilih seperti grup nang rezeki. ya rezeki ini lah ngono seperti yang ada usaha Usaha biar yo nek usaha tok ora di karo di apa yo? niati yo priye Gue sawa aja bohong tuh. nek kita usaha tok kan niat bakal golek oh yo kancani yo tapi piye ini wong beda-beda ya seneng kadang ya sih niat golek gawe yang angel mending sing ora niat malah gampang sekarang nasibe menungso kuwi jan beda-beda J saiki ki yo piye yo kasih ning kono-kono nganggur ana sing umur 30 munggah nganggur rung dibojo ya ana ya kabeh mau saka kuwi apa hasil ngono mau nek ra ndek gawean tetap mosok arek makani anak bojo ya bra abot mangke makani anak bojo abot lah ibaratnya nyong lu kerja ra kita metu 50.000 sesuk bayarannya sisuke entek iya ngono jrek bojo lah terus piye ra pakani opo anak bojo nah wis bojo di anak iya bra pasti bojo tapi di anak ada masa di bojo anak-anak